Aduh. Pak, piye le? jare ndek pas ning sawah sapene modal, sida ora re. Kok mecen kuwi. Malah kok ngenteni mak ilmu ning sawah sik. Iya. Iya ngono nak, wis lungo bakal sapene nak telepone. Ya telepon aku. Yo, bakal kali loro ngono. Nah, aku ah. Mosok kowe terus nak piye? kesel aku Pak yo. Kesel ndi? Aku ndek bengi yo. Bedak-bedakan mek malu selalu. Kok ngipi aku. Lah, papan rono. Apa nih, Mo? Lah, ya Allah. Masih klego ini. Ya Allah, sikit loro. Lah kira-kira njuk motor apa le? Yo motor sing gede apa koyo Itu lanang, gede yo itu enak. Motor lanang lho, motor trail apa motor sing gede-gede apa Mas. Iya. Singkil. Lah, sikil ngene kon mijeti barang. Sentrel. Sikil kursi. Mira yo iso ngayakno kowe nek lele. Iya, Pak. Ayo, Rik. Ya wis, telepon sapi saiki sih. Mak es menyang sawah prung re. Wis koyoke. Wis mangkat. Aman iki yo. Telepon sih. Tak telepone. Sik, tak golek nomere. Ora diangkat-angkat ya, Pak. Jalan ah. Dan pasar no wong eno. Halo. Engko sidorene ora, Lek? Jare pilih sapi. Engko jam 10-an. Yo. Nak rene aja wan-awan, kok sedeng makku balik ning sawah yo. Yo, oke. Tak tunggu yo, Lek. Oke, siap. Ya wis, nang ono tak masalah aku le. Lu ngapain di sawah, Pak? Nak maton sithik. Nyusul mak e. Yo, engko tak bonggo. Nah, rene tak kabari, Pak. Yo, wis. Oke. Wah, tunggu sih. Ngenteni bakul sapi. Wah. Motorku anyar kok. Nuwun. Nang ndi iki? Tangi le. Malah turu. Wah, loh, tak kok kene le. Kok ngombe adol HP. Iya, padol siji mburi kae lho, si gede tapi lanang. Lah Pak menawa ndi, Mang? Pak ya amen urung balik ae. Saya tak warani dulu Pak yo. Iya. Nen dulu yo. Ya. Lu acek lah kok gede ini. Nek sawan ndi mau Pak lah. Aslinya. Suwe le. Ket wingi ya. Alah, gak ono ngono. Dan tapi ini kira gede. Gede sing lanang motor cilik ora gede yo. Yo ayo sik. Salah. Bukan. Loh, ngerti yo Pak. Ayo re, buku re. Enggak, kok. Bukan betul ya? Sing lanang iki lho Pak, sing gede. Lanang iki sing wedok meteng. Kok itu api iso ngomongane ngene iki kok pakane apa lek? Kok pakane karak? Dan po makane karak. Makane suket lah. Sombong amat. Tamuran blok malah. Bukan biro nek kowe. Mari biro kowe. Biro. Lang-lang ora ora.
30. Gak 30 ae. Ojo 30 selawe ae, Pak. Selawe juta untuk motor, Pak. Pak wis selawe sudah selawe. Yo, selawe to. Tapi ya, Lek. Lha piye? Ya wis lah, karek kowe nang ono. Le. Yo, Pak, sebenarnya iso untuk motor yo. Ya wis lah, ono. Ya anu, Bakal ben ra rugi barang. anu transaksi ning jero ae. Enak ono dhewe anu. Nak. Kok isik? Nah, lali malah dilunggu. Mak. Iki maksud deh. Walah. Wah, iki ku Cile, aku ndok lali pian hitungan le. Hitung sik. Berapa hitung sik. Duwe copokan ae ngene iki. Ah duwe abang-abang tok Pak wis ah. Pas iki. Pas. Duwe tok iki. Ayo ndang beli motorku, jatuh-jatuh. Yo ngutune dealer. Nggo kowe Pak dina ilang Pak. Ya wis ah. Sok le didol le. Didele, le. Ora ndang esuk-esuk cah. Ra sabar aku sak motor teko. Ndang esuk ndang jajali motor. Wah, motor anyar. Terus ya. Lagi le. Wis rene iki lho. Le. Wis wadang, Pak. Wis. Motor teko kae lho. Hah? Motor teko. Tenan? Tenan. Kudune lho Pak Mlo iki lho. Hanya. Yo. Sik. Wah, nyeri. Manjer tenan iki ngipi apa tenan, Cak? Wah, motor kuanya tenan iki. Walah. Ngepak langsung jasa bisa. Enak iki motor iki. Cek wapi gitu. Le, lho, ewak kebetulan Pak Le. Ora iso numpaki.